Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidahu. Ya Rabbana lakal hamd. Kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Falakal hamdu hatta tardha. Walakal hamdu idza radita walakal hamdu ba'da ridha. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq wan nasiril haqqo bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihil adim. Amma ba'd. Alhamdulillah sedanten para bapak, para ibu, adik-adik santri ingkang mugi-mugi diparingi rahmat kalian Allah Subhanahu wa taala. Saderenge kula nyuwun ngapunten menawi lenggaten inggil mboten kepingin ngandani jenengan, menawi kula ngaos kepingin ngandani awak dhewe. Terus menawi wonten salah luputi kula nyuwun pangapunten. Alhamdulillah enjing menika pagi ini kita ditakdir oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berada di majelis-majelis ilmu. Karena tidak semua oleh Allah dipilih untuk datang di majelis-majelis ilmu, apalagi dalam keadaan rada udan. Tapi mugi-mugi udan menika saged dados tondo bahwa rahmat Allah semakin deras dikucurkan. Ingkang menungso niki sing diarep namung rahmati Gusti Allah mawon. Nabi SAW bersabda di dalam hadisnya, idza marartum biriyadil jannati farta'u. Apabila kalian semua melewati majelis-majelis ilmu, kata Nabi, farta'u, mandeko, ikutlah, makanlah, minumlah di dalamnya. Maka para sahabat bertanya, apa itu taman-taman surga ya Rasulullah? Majalisul dzikri, majalisul ulama. Majelis menika dimulai dengan sholat subuh jamaah para santri. Setelah sholat subuh para santri melanjutkan membaca aurat dzikir-dzikir. Subhanallah 33 kali. Maos tahmid alhamdulillah 33 kali. Maos takbir 33 kali. Mantun ngoten dilanjut kalian maos Al-Qur'an. Mantun Al-Qur'an paro mungsid maos sholawat muji Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka ini yang dikatakan oleh Nabi sebagai riyadil jannah, taman-taman surga. Semoga dengan kita mengikuti majelis ini, kita latihan sebelum masuk surga kelak di akhirat. Nabi dawuh ten lebeti hadis, man kharaja fi talabil ilmi kana fi sabilillahi hatta yarji'ah. Kanjeng Nabi dawuh, orang yang keluar untuk mencari ilmu. Majelis ngeten iki majelis ilmu nggih. Niku Kanjeng Nabi dawuh kana fi sabilillah, maka selama dia tidak ada di dalam majelis tersebut fi sabilillah, maka dia terhitung fi sabilillah. Terus para adik santri terutama sing mondok 5 tahun, 6 tahun, 7 tahun. Niku selalu setiap langkahnya niku angsal pahala saking Allah. Keranten apa? Oh, keranten dalam masa fi sabilillah. Akhirnya pahala gitu terus badhe mendet
daharan melaku perlangkane kali Allah dihitung pahala. Nggih, jenengan berangkat saking griya ten mriki pinten kilo, pinten langkah jenengan nek mlampah niku setiap langkah jenengan diparingi pahala kalian Allah Subhanahu wa taala. Karena jenengan medal mriki murni untuk nderekaken majelis ilmu. Sampai kapan masa ini fisabilillah dianggap hatta yarji'a, sampai balik malih ten griya. Benjing majelis malih angsal fisabilillah malih, balik malih, benjing balik. Nomale para santri niki menengi ten pondok terus nggih. Nggih, ten pondok mantun wonten wangsulan sekedap luwih lami ten pondok timbang ten griya. Nggih. Terus ten lebete Kanjeng Sayyidina Umar dawuh, qala Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an, innar rajula la yakhruju min manzilihi wa alaihi minad dunubi mithlu jabalit tihamah fa idza sami'al ilma khafa wa raja'a wa taba fansarafa ila manzilihi wa laisa alaihi dzambun fala tufariku majlisal ulama. Sayyidina Umar dawuh ngeten, sesungguhnya seseorang yang keluar min mangzilihi dari rumahnya medal saking griyane wa alaihi minad dunub, lah medal saking griyane iki beto dosa gedhe mislu jabal tihamah, abot gedene koyok gunung Tihamah, gunung-gunung nggih ten Arab Yaman. Faidasamnya, kemudian ketika dia keluar dari rumahnya, kemudian dia mendengar ilmu dari para ulama. Seketika itu pun khofa, hatinya merasa takut dengan apa yang dilakukan, dosa-dosa yang dilakukan sebelumnya. Waroja'a wataba, kemudian dia pulang dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Fangsarafa ila manzilihi, kelantas ketika dia pulang sampai ke rumahnya, walaisa alaihi dzambun, tidak ada dosa sama sekali yang ada dalam dirinya. Allah taala mengampuni semua dosanya. Fala tufariku majlisal ulama, kata Sayyidina Umar, maka dari itu jangan kamu berpisah atau tinggalkan sedikit pun majelis-majelis para ulama. Nah, terus kita istiqomah, jenengan istiqomah derek pengaosan, derek ngaos-ngaos seperti ini ya. Maka harapan kita Allah Ta'ala, bagaimana Allah Ta'ala mengucurkan rahmat kepada kita semua. Dan harapan kita juga semoga anak-anak kita menjadi orang-orang yang soleh-solihah, menjadi ahlul ilmi, menjadi ahlul amal. Misal boten saged, waduh kula sik repot boten saged dugi ten majelis, jangan ningali streaming, ningali YouTube. Boten saged ninggalaken ulama majelis ulama, boten saged ningali YouTube. Tapi boten kalah penting lek ningali YouTube niku pun supe subscribe nggih. Subscribe, like, share, terus komen. Niku termasuk salah satu cara kita mengapresiasi majelis-majelis ilmu. Mboten ningali tok diklek bahasa YouTube kan ngoten nggih. Nah niki guyon tapi serius ngoten. Mantun ngoten, majelis-majelis seperti ini adalah majelis yang akan menjadikan dunia ini tidak akan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Ta'ala akan menahan untuk menghancurkan majelis-majelis seperti ini. Majelis-majelis apa? Menghancurkan dunia ketika masih adanya majelis-majelis ilmu. Dan kita tidak bisa kita pungkiri mriki niki sampun wonten ten akhir zaman. Kan mekaten nggih. Nabi pun dawuh akhir zaman niku zamane Kanjeng Nabi niku dikatakan sampun akhir ngoten. Niki tambah sampun 1400 lebih tahun Nabi sampun lahir, Nabi dilahirkan, Nabi wonten, Nabi wafat. Nah, maka di akhir zaman seperti ini, para ulama mengatakan akhir zaman koyok ngene iki sing paling repot iku nyekel iman, ngoten dawuh. Iman ku model nyekele koyok geni.
dicekel suwe ajur tangan, dicekel sediluk panas, akhirnya sediluk cul panas. Sami kadon nyekel bara api, niku nyekel iman dan akhir zaman. Nggih, kula mulai kaji kitab Riyadhus Shalihin ingkang dikarang oleh Al Imam Nawawi Imam Muhyiddin Abu Zakaria Syaraf Yahya bin Syaraf An-Nawawi, atau dikenal dengan nama Imam Nawawi. Imam Nawawi niki, sedikit tentang Imam Nawawi niki, dilahiraken 900 tahun yang lalu. Dilahiraken dari ibu yang sangat bertakwa kepada Allah. Dan lahirlah seorang ulama yang besar yang kitabnya pasti akan dikaji di seluruh dunia, di pesantren manapun. Gini ku kitabnya yang dikarang oleh Imam Nawawi. Imam Nawawi niki di umur 35 tahun beliau diangkat menjadi guru besar ilmu hadis dan Universitas Darul Hadis Al Asrofiyah Singen. Samangkin sampun tinggal bangunan. Matur ngoten, di tempat Imam Nawawi niki dados guru besar temeriku ada juga Imam Ibnu Hajar Al Asqalani yang juga menjadi guru besar ilmu hadis. Tapi beliau Imam Nawawi di umur 45 tahun beliau diambil, diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Umur 45 tahun sampun wafat. Tapi dikatakan karangan-karangan Imam Nawawi melebihi umurnya. Dan beliau tidak menikah sampai wafat, tapi anake kuatah. Napa anake? Kitab. Lha mriki mboten ngasaged ngarang kitab nggih anake kan ngoten. Imam Nawawi mboten nikah tapi kitabe ngalang-alahi umure ngoten nggih. Berarti kitabe ratusan kitab nggih. Umure namun 45 nggih. Tapi mboten rugi uripe napa kranten kitabe ngalek-ngalahi kaya anake ya kene. Saged menungso gawe anak 100. Nggih 5 mawon ngeden punan nggih. Niki anak 100 iki tapi karangan Imam Nawawi niki 100 lebih. Wonten sing paling alit wonten kitab Al-Arba'in Nawawi. Niku kitab kumpulan 40 hadis. Nabi mengatakan barang siapa yang hafal 40 hadisku, maka dia kelak akan dibangkitkan dari kubur bersama orang-orang soleh. Ngoten-ngoten beliau ngarang kitab niki Riyadhus Shalihin. Niki kitab hadis dan inggili Arba'in Nawawi. Wonten Riyadhus Shalihin wonten kitab namine jelasaken tentang zikir-zikir sesuai sunnah Rasulullah. Gini ku kitab Al-Adhkar An-Nawawi. Dikaji kali Gus Haris nggih. Wonten-wonten kitab inggil malih wonten kitab Al-Minhad. Kitab Minhad niki kitab sing nyarai kitab Sahih Muslim. Al-Minhad Sarah Sahih Muslim Ibnul Hajjaj. Nggih kathah. Intune kitab kathah. Nggih menika Imam Nawawi dikatakan oleh para ulama Imam Nawawi niki singen boten purun dahar tanduran saking Damaskus singen. Damaskus ni Suriah nggih. Napa kranten ten Damaskus singen niku kathah tanah-tanah wakaf. Imam Nawawi wedi napa? Wedi apalan kali ilmune ilang, soalnya mangan dahar tanah wakaf. Terus niki sing dinamiaken zuhud nggih niki nggih. Menjauhi perkara-perkara sing boten jelas. Boten zuhud niku kelambine bedah boten. Boten zuhud niku kelambine elek boten. Niku boten saged dados tanda-tanda zuhud. Zuhud niku orang yang menjaga sesuatu yang tidak jelas masuk ke dalam dirinya. Ngapunten menawi rade ngandani boten ngandani. Kula ngandani ki ampun jenengan anggap kaya apa ngoten nggih. Jenengan anggap boten ngrungokno ngoten mawon. Kula ngandani kula ki apa. Wonten ngoten Imam Nawawi niki dikenal sebagai imam yang ahli dalam ilmu hadis, meskipun ilmu kata sing
ahli ini, cuma paling ahli niki dalam ilmu hadis. Terus sedikit riwayat saking Imam Nawawi. Nggih, sakmangkin monggo kita waos kitab Riyadhus Shalihin. Nggih, mugi-mugi waosan hadis menika saged gambangaken kita sedanten ngelampahi sunah-sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lan mben ten akhirat dianggap umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan dinten mahsyar ketika semua orang-orang merasakan panas yang tidak terhingga, Nabi Muhammad madosi mriki, he endi wong biyen sing ngaji di Nurul Ulum, kene melo aku ono buriku, maka tidak akan merasakan panas yang dirasakan oleh orang-orang yang diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Granten ten padang mahsyar niku panase matahari niku sak jengkal di dhuwur ndas. Matahari jam 12 awan mawon mboten kiyat, mriki ngekum nyaring jam 12 awan mboten kiyat. Paling semaput kan nggih. Ya niki matahari ten mahsyar niki sak jengkalin ndas. Tapi lek tiang-tiang sing derek Kanjeng Nabi, sing dipilih Kanjeng Nabi mboten kira ngrasakaken panase padang mahsyar. Mugi-mugi kita sedanten derek tiang-tiang ingkang angsal naungan saking Allah Subhanahu wa taala. Lan digampangaken mlebet swargane Allah Subhanahu wa taala. Bab menika sing kawula waos injing menika kita masuk kepada langsung bab taubah. Bab taubat, karena bab niat sampun dikaji kali Gus Saifuddin. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi wa karamatihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Babut taubah. Bab taubat niki bab yang menjelaskan tentang bagaimana kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bab taubat ini artinya taubat niku kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka qala ulama at-taubatu wajibatun min kulli dzambin. Para ulama mengatakan taubat kepada Allah, taubat dari dosa kecil maupun dosa besar, itu adalah suatu kewajiban yang harus dilakukan oleh orang-orang mukmin. Terus taubat niki wajib di setiap dosa. Karena ada yang mengatakan salat taubat iku dilakoni lek mari ngelakoni dosa gede, mboten. Nggih, niku salah nggih. Salat taubat niku mboten enten batasan ben dinten menungso niki mboten kinten, mboten kira terlepas dari dosa. Maka salat taubat niki nggih dilampahi wonten sing nganjuraken dalu malam kan ngoten nggih. Sami kalih salat hajat, ada yang mengatakan ulama salat taubat iki pen salat bengi apa salat 2 rakaat mari wudu salat 2 rakaat iku salat taubat. Meskipun mboten usah niat usolli sunnata taubah mboten. Tapi niku termasuk salat taubat. Salat hajat niku nggih sami saged dikatakan salat taubat. Maksudnya ini apa? Hajat supaya taubate diterima Allah kan ngoten. Mantun ngoten fa in kanatil maksiyatu bainal abdi wa bainallah ta'ala la tata'allaqu bihaqqi adamin. Para ulama berkata, maka jika kamu bermaksiat kepada Allah nggih, maksiatan pangeran, la tata'allaqu bihaqqi adamin, boten tidak berkaitan dengan hakul adam, dengan sesama manusia, dosane murni ten pangeran, falaha salasatu syurut. Maka ada 3 syarat taubat yang harus dilakukan jika kita berdosa atau bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ahaduha, syarat yang pertama, ayyukli'a anil maksiyah. Kudu benar-benar berhenti dari maksiat, kedah benar-benar berhenti.
Berhenti nopo? Berarti boten ngelampahi malih. Berhenti yang nomor 2 asani ayandama ala fi'liha. Menyesal atas dosa yang dilakukan. Nyesel. Nyesel itu berarti ya Allah kula ngelampahi dosa niki, kula nyesel, susah ngoten. Mantun nyesel sing nomor 3 ayyazima alla yauda ilaiha abadan. Niku tekad kuat nggih untuk tidak mengulangi dosa itu lagi selamanya. Lek dosa pangeran namun telu niki carane. Pokok jenengan nyuwun paling ringan, paling minimal dosa ten pangeran niki namun jenengan maos istighfar. Istighfar ini kalimatnya astaghfirullahaladzim atau astaghfirullah. Niki paling ringan-ringane nyuwun sepuro ten Gusti Allah. Fa in fuqida ahadu salasati lam tasihha taubatuhu. Maka para ulama mengatakan jika salah satu dari 3 cara ini boten dilampahi, ditinggalkan, lam tasihha taubatuhu, maka taubatnya tidak diterima. Tapi para ulama memberikan tahapan-tahapan dalam bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Para ulama memberikan tahapan-tahapan taubat. Tahapan taubat yang pertama ulama dawuhne nyesel. Pokok nyesel dhisik. Mari ngelakoni dosa nyesel ya Allah. Nyesel niki ngeten, mboten nyesel guyu-guyu nggih mboten nggih. Nyesel ape ngoten mboten. Nyesel niki koyok ngeten nggih. Jenengan misal betot tas cilik ngoten. Mantun jarang medal ten lebote tas niku ana dhuwit 2 juta ngoten misal. Moro tas iki yo beto metu, moro ketika dibuka lu ilang tas iki. Glete di isore jebol ngoten lugur. Jenengan butuh nementen dhuwit niki. Pasti jenengan ngeten ngamuke. Ndak kate tak gawe meneh tas iki wae ngoten. Tak buak tas iki wae aku. Karena napa mari ngilangno dhuwit 2 juta sing aku pas iku butuh nemen. Pasti jenengan buak tas niki ngen. Salah wis beda kan ngoten. Salah wis beda sing ngilangno dhuwit 2 juta. Pasti jenengan buak. Nyesel kados ngoten. Wis ngoten lho nggih. Dadi nyeseli nemen mboten nyesel mek guyu-guyu ngoten. Mesem-mesem ngoten nggih. Nah, matur nyesel terus lho kok terpeleset malih ten dosa niku. Nyesel malih nggih, nyesel malih. Terpeleset malih ten dosa niku, nyesel malih. Terus setiap melakukan dosa ada penyesalan. Maka setelah betul-betul penyesalan ini tidak melakukan dosa ini lagi, maka kita harus meninggalkan pekerjaan itu. Lek nom pekerjaan nopo mawon pokok sing garai maksiat niku harus kita tinggalkan. Yang nomor 3, kita harus berjanji tidak akan mengulanginya lagi. Tapi dengan syarat setiap dosa yang dilakukan manusia itu harus merasa bahwa Allah pasti mengampuni semua. Allah niku Maha Pengampun. Terus maka dosa yang paling besar adalah dosa orang yang merasa tidak berdosa. Wong sing ngrasa ndak duwe dosa paling bener iku malah dosa paling gede. Maka dosa apapun cara bertaubat adalah meyakini bahwa Allah Ta'ala betul-betul akan mengampuni dan Allah Ta'ala Maha Pengampun. Maka at-taibu minadz-dzambi kamala dzambalah. Orang yang bertaubat seperti orang yang tidak mempunyai dosa. Pokok tiang niku taubat intine niku kalau dianggap sampun boten gada dosa. Tapi taubat sing di 3 yang disebutkan tadi niku kali Allah sampun boten dianggap gada dosa. Maka taubat niki penting. Taubat niki termasuk salah satu cara agar kita bahagia nggih taubat, seneng, tenang niku carane nggih taubat. Lek dosa boten nglampahi dosa boten saged mriki menungso kate boten dosa. Nggih.
Tapi ketika melakukan dosa paling tidak ada rasa menyesal. Menyesal kemudian bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mantun ngoten, lah niku kan wau cara taubat lek dosane ten Gusti Allah. Lah lek wa in kanatil maksiatu tata'allaqu bi adamiyin, lah lek maksiate niki hubungane kalian sesama menungso. Berarti dosa nang menungso padha menungsoe, fasurutuha arbaatun. Maka wonten 4 syarate. Hadhihi salasatu wa ayyabra min haqqin sahibiha. Nggih. Berarti kedah jaluk sepuro nang dulure, nang tanggane, nang koncone, nang wong tuwane dan lain sebagainya. Kedah jaluk sepuro. Mboten saged dosa menungso niki jaluk sepuro teng pangeran tok mboten saged. Kedah jaluk sepurone nggih ten tiyang niku. Maka para ulama fa in kanat malan au nahwahu raddahu ilahi. Lek tiyang niku gada urusan utang atau uang atau harta, maka caranya adalah raddahu ilahi, balikaken yatrone, utange dibayar. Krana dosaan pahalane ngutangi niku estune luwih gede daripada pahala sedekah. Kenapa? Karena orang yang menghutangi niku pasti orang yang butuh. Yang hutang niku pasti tiyang orang butuh yatra wong hutang nggih. Tapi lek tiyang sedekah seneng, padha senenge tapi ndak mesti mboten mesti butuh. Nggih, krana luwih. Tapi ten lebete Quran meskipun ngutangi niki ageng pahalane tapi wonten carane kan ngoten. Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Cara pertama, lek wonten tiyang utang niku cara pertama ila ajalin musamma. Ditentokno tanggal bayare. Awakmu bayar misal dinten iki tanggal piro? Tanggal 20. Hutang tanggal 20, sanggup bayar tanggal pinten? Oh, aku sanggup bayar tanggal 30. Nggih, faktubu, lah ngoten tulis. Terus ditekakaken saksi, tapi lek utange kathah, lek utange 10.000 aja. Mosok utang 10.000 nekakno saksi nggih. Ini Pak, saksenono arek iki utang 10.000, mosok 10.000 tekakaken saksi. Lek utange kathah nekakaken saksi. Saksi damel nyaksikaken bahwa dia hutang. Ditulis tanggal sekian hutang, bayare tanggal sekian kan ngoten. Terus pas tanggal 30 wajib jenengan nagih. Nggih, wajib jenengan tagih ngoten nggih. Tapi nagih ini dengan cara yang ma'ruf pun wonten ayatrone. Oh, aku akeh kebutuhan nggih. Lek kono balese apik nggih kan ngoten. Wis tiyang sak mangkin utange melas lek ditagih ngamuk ngono. Ku sing repot kan ditagih ngamuk niku nggih. Kaya-kaya mriki sing salah ya ngoten nggih. Kok aku sing salah dadine kan. Mantun ngoten maka nggih lek tiyang pas mati pasti lek badhe pemberangkatan ten kubur pasti ahli waris napa dulure maringi sambutan. Menengko mayit niki atau jenazah wonten urusan yang belum terselesaikan jenengan dugi tanah ahli waris kan mesti ngatur permintaane. Napa kranten memang boten saged disepuro lek namun donga ten pangeran. Nggih. Pasti nyuwune ngoten lek duwe ana urusan utang pean teko nang ahli waris, pean nagih kan ngoten. Mantun ngoten wa in kana hadda qadsin. Lah terus lek tiyang niku pernah menuduh, pernah menuduh mencuri nggih saged, menuduh berzina napa menuduh napa mawon, maka makanahu minhu. Maka yang pertama caranya harus menarik tuduhannya, ngoten nggih. Lek jenengan lek mriki tiyang mantun nuduh, berarti carane cek ilang hakul adami dosa ten sesama menungso niki ditarik tarik tuduhannya. Ditarik wis boten siyos nuduh. Sing nomor kali au
tolaba afahu atau nyuwun nyuwun ngapunten njaluk sepuro ngoten lho nggih. Nah niku menawi urusan menuduh. Ingkang terakhir wa ingkana ghibatan istahallahu minha. Lek dosane berupa ghibah, nah ghibah niku ngrasani nggih. Ngrasani niki sak mungkin dados pekerjaan sing paling laris. Keranten gratis ngoten nggih. Di India iso kan ngoten nggih. Iki paling laris menan. Napa silet nggih, landhep nggih. Mau gratis mboten laris jenengan. Dosa liyane kan tasih bayar nggih. Tumbas minuman keras tasih bayar, tumbas narkoba tapi ngrasani gratis. Gratis lan enak awet ngoten nggih. Sak jam kuat ngoten. Berarti lek matur ngrasani napa istahallahu minha nyuwun kehalalan ngoten. Singen kula pernah gibah jenengan. Kula nyuwun ngapunten. Di sepuro dak sepuro urusane pangeran kan ngoten nggih. Pokok jenengan mantun nyuwun sepuh. Dados nyuwun sepuro niki kedah dengan lisan nggih. Harus dengan ucapan lisan. Mboten saged sepuro ndek ati mboten saged. Gak ada salah, misal santri gak ada salah ten guru njaluk sepuro niku kudu kula nyuwun ngapunten kula gak ada salah mboten saged sowan ambek atine aku njaluk sepuro mboten saged nggih keranten dosane zahir kok njaluk sepurone batin kan ngoten nggih nggih dados Islam niku ngukumi niku zahir mboten batin nggih lek zahire salah kan wonten tiang misal tiang nyolong nggih ada tiang orang mencuri kemudian ketangkep. Ketika ketangkep, loh aku hati ini tidak niat nyolong aku. Mek saking dohir itu kan nyolong ketang hati ini gak niat. Ya nopo? Dicekel nopo polisi nopo dicul. Enak kan. Pos ketika ketangkep ngomong hati ini tidak niat nyolong. Berarti hukumnya Islam itu ngukumi dohir. Lek hati ini ku hukumnya urusannya Gusti Allah. Dohiring nyolong, nggih nyolong, mboten saged atine ndak nyolong, oh, niat ati niate tapi dohire beda kan ndak mungkin. Mekaten nggih. Mantun ngoten wayajibu ayyatuba min jami'id dzunub fa in taba min ba'diha sahat taubatuhu inda ahlil haqqi min dzalika dzambi wa baqi alaihi al-baqi. Maka wajibnya bertaubat dari segala dosa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka para ulama mengatakan fa in taba, maka jika ada orang yang bertaubat dari sebagian dosanya, dosane 10 bertobati sekawan, iku kata para ulama diterima taubatnya. Dosane 10 tobate siji diterima. Dosane 10 tobate loro diterima. Pokok wonten sing ditobati. Keranten tobat saking dosa sedanten ki repot nggih. Maka taubat sebagian dosa niku kata para ulama sudah diterima taubatnya. Wa qad tadhaharat adalah ilul kitabi was sunnati wa ijma'il ummati ala wujubit taubah. Maka banyak dalil-dalil kitab Al-Qur'an atau hadis yang mengatakan bahwa wajib taubat itu hukumnya wajib. Terus hukum ten lebete Islam, hukum yang ada di dalam Islam itu mungkin sebagian orang mengira hukum Islam itu hukumnya kereng, ngoten nggih. Keras, opo soalnya nyolong ketok tangan. Waduh, keras ya nyolong ketok tangan, ngoten nggih. Nyolong meneh potong kaki kiri, ngoten nggih. Sing dipotong sangene tangan sak meten nggih. Pergelangan nggih. Boten sak menten yo modele nggih. Boten sak menten, pergelangan. Nyolong pertama pergelangan tangan kanan. Tapi lek pun ilang tangan kanan, wong kate nyolong meneh pun isin. Duh, iki mari nyolong iki berarti. Maka efek dari hukum Islam itu betul-betul membuat orang jerah. Ya napa boten jerah nyolong dipotong tangan sak menten. Tapi ketika dibandingkan dikaitkan dengan hukum yang bukan Islam, misal di Indonesia, tiang nyolong sepeda ketangkep, boten dipotong tangan boten, tapi digebui sampai mati.
Oh, ternyata lho luwih kereng asline. Wong Islam niku mboten enten nyolong dipateni mboten enten. Nggih. Sing Islam niku sing dipateni iku lek tiyang mateni dipateni. Kan ngoten. Ada orang membunuh dibunuh. Tapi kalau hukum Islam orang mencuri hanya dipotong lengan tangan. Tapi kenyataan di negeri kita kan ngeten, tiang nyolong sepeda begal ketangkep niku dicekel, digepuki sak desa nggih. Ate mboten mati. Ten Pasuruan malah begal ten daerah Etan Pasuruan niku diobong. Masyaallah. Niku menungso disiksa. Akhirnya kan suul khotimah menika. Ndak sida husnul khotimah kan. Lek tiyang dikiso saged syahadat dhisik kan wonten. Tapi lek diobong niku terjadi memang, singen terjadi, samangkin mungkin masih terjadi. Sing luwih parah singen tiyang orang begal sepeda niku dikalungi bani truk disiram bensin diobong. Masyaallah. Niku tiyang nyolong sepeda pinten regine sepeda niki. Lek didol lek mantun lek kosongan pinten harganya. Niku tapi hukumannya lebih berat daripada hukum iki jauh hukum Islam mboten mati namun niki. Tapi kenyataannya memang lebih berat hukum masyarakat kan ngoten. Kenapa masih banyak orang mencuri? Karena orang mboten jerah, mboten kira jerah. Mari dihukum 5 tahun nggih. Wah, enak rek penjara rek mangan gratis men telu ngoten. Nyolong meneh nggih. Mantu nyolong dihukum malih kan. Oh, enak meneh mang gratis meneh. Nyolong maneh mboten kira jerah wong ndek penjara enak ngoten jare nggih. Enakne mesti mangan gratis ben telu ngoten. Ndek omah sik kerja masih sik golek donya, ndek penjara meneng dikei mangan. Mboten kira jerah. Maka boten berarti boten sah boten nggih. Maka kita niki boten pareng menyudutkan hukum Islam, boten boleh, tidak boleh kita ini menyudutkan hukum Islam. Karena hukum Islam ini hukum yang sudah ditetapkan oleh Allah dan dibawa oleh Rasulullah, maka harus diyakini dan tidak boleh dihina, apalagi dihina boten pareng nggih. Apa hukum Islammu keras ya napa? Kalau kita kaitkan dengan hukum yang ada di negara kita, wong nyolong dipateni luwih keras endi? Dipateni dengan cara dibakar niku lak mboten langsung mati nggih. Masih merasakan panas loro mati. Masyaallah. Ngoten nggih. Mantun-mantun Allah berfirman qala Allah taala wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Allah berfirman, taubatlah kalian semua wahai orang-orang iman kepada Allah. Taubatlah kepada Allah la'allakum tuflihun, supaya kamu semua bahagia. Tiang seneng bahagia corone pertama taubat dan Gusti Allah. Maka qala ta'ala istaghfiru rabbakum tsumma tubu ilaihi. Istighfarlah, mohon ampunlah kalian semua kepada Allah, kepada Tuhanmu, tsumma tubu ilaihi, kemudian bertaubatlah kepada Allah. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Allah berfirman, wahai orang-orang yang beriman, tubu, taubatlah kalian semua ilallah, kepada Allah, taubatan nasuha, dengan cara taubat nasuha niki taubat yang betul-betul tidak akan mengulanginya lagi. Niki tasik awal dereng maos hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Wausan hadis yang pertama, wa an Abi Hurairah radhiyallahu an. Qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yaumi aktsara min sab'ina marratan, rawahul Bukhari. Riwayat saking Abi Hurairah. Abi Hurairah niki sahabate Kanjeng Nabi yang paling banyak meriwayatkan hadis kepada Nabi Muhammad.
Dan juga beliau orang yang selalu mengikuti Nabi kemanapun Nabi dimeloi ya. Nabi mau burine Nabi tan pun dimawon didereki mawon. Nah, tapi kalau untuk urusan hadis yang menjelaskan tentang bagaimanakah Nabi, aktivitas Nabi di dalam rumah, niku para sahabat tang letih ten Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah niki menikah kali Kanjeng Nabi niki umur 8 tahun. Nggih. Nabi wafat, Sayyidah Aisyah masih umur 18 tahun. Nabi wafat, berarti 10 tahun urip kali Kanjeng Nabi. Mongko kecerdasane Sayyidah Aisyah niki boten diragukan, sahabat-sahabat sepuh niku kabeh golek ilmu nang Sayyidah Aisyah. Keranten 10 tahun niki hidup bersama Rasul, mulai dereng balik sampai umur 18. Nah, maka Sayyidah Aisyah adalah salah satu istri Nabi yang paling banyak meriwayatkan hadis dan paling cerdas di antara istri-istri yang lain. Keranten mulai cilik sampai umur 12 niku bareng kali Kanjeng Nabi. Nabi dawuh sami tu Abi Hurairah kepireng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, wallahi demi Allah, ini sesungguhnya saya, kata Nabi Muhammad, la astaghfirullah, ini memohon ampun kepada Allah, wa atubu ilaihi, dan bertaubat kepada Allah, fil yaumi, dalam satu hari, aktsaro min sabaina marrotan, niku 70 kali maos istighfar. Hadis riwayat Imam Bukhari. Kanjeng Nabi maos istighfar niku satu hari 70 kali dalam riwayat yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Bacaan istighfar niki astagfirullahaladzim, astagfirullah. Kula waos malih hadis nomor kali wa anil Aghor bin Yasar al-Muzani radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nasu tubu ilallahi wastaghfiruhu fa inni atubu fil yaumi mi'ata marrah. Kanjeng Nabi dawuh, wahai menungso, taubatlah kalian semua kepada Allah dan memohon ampunlah kalian semua kepada Allah, fa inni, karena saya, kata Nabi, atubu, bertaubat di dalam satu hari mi'ata marrah, itu 100 kali. Rawahul Muslim. Riwayat sami-sami riwayat sahih Imam Bukhari, Imam Muslim, tapi berbeda riwayat, beda riwayat. Yang pertama, Nabi maos istighfar satu hari 70 kali. Riwayat kedua, Nabi maos istighfar satu hari 100 kali. Niki ringan, ngoten nggih. Kanjeng Nabi niki mboten nate mados sunah sing wangel, ngoten nate. Nggih, mboten nate Nabi istighfar, misal Nabi paling sedikit istighfar 1000 kali, napa badhe niru mriki? Napa 10.000 kali? Mboten. Nabi paling setitik 70. 70 mboten ngantos sak menit. Nggih, karena Nabi semua yang dilampahi Nabi itu ringan, ngoten nggih. Maka pernah Nabi ditanya oleh para sahabat ketika turun ayat walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Sahabat tangletnya ten, wahai Nabi, afi kulli am, nopo haji niku wajib setiap tahun, ngoten nggih. Sahabat tanglet singen pernah tanglet ngoten. Nabi jawab, aku lek jawab iyo, kalau saya menjawab iya, maka haji wajib setiap tahun. Nabi duko, Nabi marah karena sahabat takone haji kok setiap tahun. Dan kenyataan sekarang memang haji saged mboten setiap tahun. Jenengan daftar sak mangke 30 tahun nggih budal. Nggih. Daftar umur 40 tahun nggih budal. Daftar lulus SD umur 13 tahun, berangkat umur 43 tahun. Pun enggak ada anak, cucu mungkin nggih. Nah, niki termasuk salah setunggale keringanane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Mugi-mugi kita sedanten kalian Allah taala diparingi kesehatan, diparingi panjang umur, terus diparingi gampang
Oh nggih. Diparingi gampang, diparingi mben pas dipendet kalian Allah, dipendet dalam keadaan terbaik, dalam keadaan husnul khotimah. Amin amin ya rabbal alamin. Wonten suwunan barokah Fatihah kali donga damel cucu saking Bapak Umar Fadilah. Nyuwunan barokah donga lan Fatihah mugi-mugi anak menika didadosaken anak ingkang soleh, ingkang alim, ingkang birrul walidain, ingkang cerdas, ingkang selamat dunya akhirat. Nama asmonipun Muhammad Aufar Ar-Rasyid. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni nafi'a wa wafiqni bula. Astaghfirullah Rabbal bar. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan ula. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan ula wa wafiqni. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma aslih li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana ya Allah wa wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa ani syarri ba'idna waghfir dunubana waqdi duyunana waqdi hawaijana fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma ja'al akhira kalamina la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.